wong durung atuh tak bujuke manggon aku. Nganti kukuting jagat siramu bakal tak tresnan. Saestu Ora bakal gebidung marang wong wadon liya. matur nuwun Kang. Nanging nuwun sewu. Nggih. Anggone kula nyidra pusaka Brahma Setan Kober menika pradengangan kalian Kang Mas Dirgo. Konangan karo Kang Mas Dirgo Negoro. Aja kuwatir. Niki Brahma Setan Kober wis ning tanganku. Nggih. Kowe bali yo ning Kabupaten Dagat. Bukan cici Kang Mas. Sayang se. Sayang kula. Yai Suraya, Loh, sampeyan. jebul kok kowe. Dewen. Enten napa? Aku mujung lan bojomu si Panggung. Mboten Sing ning papan kene kok jebul kowe. Nggih. Go panggung tenggene Cirebon kula muta waterake. Niku bojo kula. Iki kula cegat teng mriki. Nang aku copriya lan bojomu. Mergo ngendasne kedadian ana ing Cirebon, Kyai Brongot Setan Kobranes. Kyai Brongot Setan Kober ilang saking Cirebon. Iya, Niki wujud. welo. Yen ana kowe saking prinsip cilih getih adu arep peperangan kelawan aku. Nangge dalan napa kemawon. Jenenge wong perang kalah kudu budidaya. Piye sekirane bisa entuk kamenangan. Saiki Brongot Setan Kober tak jaluk. Nggih. Iya, Iki mung ora darbek kula, nek sampean jaluk nggih kula ulungke. kaya ngono. Yo. Jatuh mati aku.
sedo kewan. Mun sampeyan ora usah melu candhi lamu, luwih prayoga raja iki kalih. Yen panjenengan gelem tak elingke, mendek aja gawe geger ana ning Demak Bintoro. Menawi kula boten, Menawi panjenengan boten purun, peksa panjenengan dados pepalang. aman Mas. Ora wis kae. Goro-goro langgar sikih wis mekaning pat. Mongso borong kowe diodol-odol gagah. Cirebon, Kiai Bromo Setan Kober. Wis kelakon Sampun. para tamu. Sak banjure langgar singgih lan derga. Dirgonegoro langgar singgih sampun mati. Pergi saking Bromo Setan Kober. Oh, coba aku tak. Loh! Sawising pusaka Bromo Setan Kober nyecep ludiraning manungsa cacahe Cocok lempenge Dirgonegoro. ugut kembang kacange kok ilang. Mula sangka kuwi Adi Pripun? Bromo Setan Kober sawetara bakal tak tayuh ana ing Panti Kudus kowe iki. Oh, enten. Gen Bali yonine ya, Di. Enten iki. Nah, wis kaya ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.